Indonesia. Persatuan Indonesia. 4. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hemat kebijaksanaan rakan. Ulangi nomor 4, ulangi nomor 4. 4. Lah masa balane meneh pisan bae. Momet didasku. Ulangi 4 gitu. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hemat kebijaksanaan dalam Alon-alon. Tarik napas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, ibu-ibu nyai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat ingkang estu kawula takdimi. Para pejabat yang berkenan hadir, wabil khusus Pak Bupati, jajaran Forkompinda yang saya hormati, segenap panitia pengajian, sahabat Ansor Banser yang saya banggakan, dan tukang mercon ndang menengo sing jenenge nyambut ki sadurunge kiyaine teko. Lak wis teko nembe donekke jenenge ngisruh tak kandhane. Saha Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat. Lho, kok ora ana tulisane iki apa kowe? Kok malah ana foto ganteng men iki. Warga masyarakat Trenggalek rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Niki jadwal kula kaping 3 hari ini Pak Bupati. Wow, 2 tempat di Ngunut lajeng teng Mangunsari. Sakniki wonten kampung napa? Mingkemrejo. Oh, Sumberjo. Lajeng mengke wonten Kelonan. Kelutan. Kayaknya bupati ini melu-melu gue kacamata ireng. Oh, iki bupati apa tukang las? Bupati ini melu-melu kula nggo kacamata ireng. Lah ana sing ayu nglirik men ra ketok. Alhamdulillah. Monggo sesarengan dalam waktu yang singkat menika ngaji, kula ajeng ngaji isu-isu terkini persoalan agama dan kebangsaan. Karena insya Allah tahun 2020 saya diminta oleh pemerintah untuk menjadi duta Pancasila. Karena dianggap kiai yang paling konsisten berbicara tentang kebangsaan. Maka tausiah akan saya sampaikan secara seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya sambil menunggu kedatangan kopinya. Monggo ngopi. Oh, urung teko. Bapak Ibu rahimakumullah, setiap menjelang akhir Desember, tepatnya menjelang tanggal 25 Desember, ada diskusi yang sifatnya tahunan dan tidak pernah mendapatkan jawaban pasti mengenai hukum mengucapkan selamat Natal kepada orang-orang Kristiani. Dan ini setiap tahun selalu diperdebatkan.
apakah mengucapkan Natal itu hukumnya boleh atau haram? Dalam hal ini terbagi dua kelompok. Kelompok pertama mengatakan boleh, kelompok kedua mengatakan tidak boleh. Dan yang lucu itu fatwa dari Majelis Ulama Indonesia Jawa Timur. Majelis Ulama Indonesia Provinsi Jawa Timur beberapa hari yang lalu mengeluarkan fatwa. Haram bagi umat Islam mengucapkan selamat Natal kecuali untuk Bapak Kiai Ma'ruf Amin. Aku dadi batin, apa rumangsane Pak Kiai Ma'ruf ki dudu wong Islam. Kok fatwane lucu. Tidak boleh mengucapkan Natal kecuali wapres. Bahasane ngoten niku. Ya langsung disuntake rasa kesuwen lho ber. Sok kabeh. Kok degane karo ndasmu gedhe ndasmu iki piye ta iki? Mbok yo sing gedhe titik, Bro. Ya dimanggake monggo Kiai ngono lho. Ya. Dadak diwarai kepiye ta saiki? Oh, desa. Ya ketok rupane kaya kotak infak. Sehingga beberapa hari yang lalu atau tepatnya kemarin Ketua Umum PBNU Kiai Haji Said Agil Sirot mengeluarkan statement mengucapkan selamat Natal untuk orang-orang Kristiani. Bapak Ibu rahimakumullah. Kadang-kadang kita itu kebablasan Pak Bupati. Tawene contoh. Orang Islam itu tiba-tiba benci dengan pohon cemara. Kenapa? Gara-gara cemara itu merupakan lambang Natal. Pohon yang dijadikan sebagai lambang Natal. Tanpa tahu sejarah kenapa orang Kristiani menjadikan Natal, menjadikan pohon cemara sebagai lambang Natal. Ketika saya ditanya, Gus Miftah setuju enggak pohon cemara diharam-haramkan? Saya enggak setuju. Sejak kapan toh benda mati itu punya agama? Sejak kapan pohon itu punya agama? Apa lak rumangsane lak pohon kurma ki mesti Islam, lak Natal kuwi mesti nganggo cemara. Sing kandha sapa? Orang-orang Eropa menjadikan cemara sebagai lambang Natal. Kenapa? Karena Natal itu biasanya datang di musim dingin. Dan pohon yang bertahan di Eropa ketika musim dingin itu hanya pohon cemara. Kenapa kok awake dhewe wong Islam dadi melu-melu benci karo pohon cemara? Lucu meneh wingi ning Facebook gawe pohon Natal nganggo pete. Lah, diluk meneh akan ada fatwa pete kuwi hukume haram. Lah pete hukume haram, Pak Bupati mangan apa? Ayo. Wong Pak Bupati senengane pete. Pak Bupati pengen ngerti mboten cara menghilangkan bau pete yang paling gampang. Cara menghilangkan bau pete setelah makan pete adalah dengan cara memakan jengkol setelah makan pete. Jadi yang bune pete jadi bangku jengkol. Sumbu-sumbu pendek seperti ini di dalam bernegara, wawasan kebangsaan itu bahaya. Dan problem umat hari ini nyuwun sewu itu jauh lebih sensitif dibandingkan masa lalu, Pak. Lawang biyen ki Islam wong loro ning Indonesia niku. Lara NU Muhammadiyah. Dan NU Muhammadiyah hari ini sudah tidak ada masalah. Karena NU dan Muhammadiyah itu wawasan kebangsaannya, wawasan bernegaranya itu sama antara NU dan Muhammadiyah. Yang membedakan apa? Wawasan keumatan. Amaliyae beda-beda. Kalau soal furu, kalau soal ibnul furu, nyuwun sewu, anak-anak ini barangkali kita beda. Tetapi wawasan kebangsaan dan wawasan keumatan, wawasan kenegaraan antara NU dan Muhammadiyah itu sama. Lah mung masalah khilafiyah didik enggak masalah lah. Wong NU karo Muhammadiyah niku lah bedane mung tipis. Lah wong NU senengane dawa, Muhammadiyah cendek. Ibu-ibu Trenggalek jenengan milih pundi? Sing dawa napa sing cendek? Wow. Dawa. Bu, dawa napa cendek? Luar biasa.
dawa. Lah wong NU senengane dawa, Muhammadiyah cendhek. NU dawa salat subuh nganggo kunut, Muhammadiyah cendak orang nganggo kunut. Tapi wargane Bupatine Ipin sakniki wis ora ana sing ribut masalah kunut. Alhamdulillah. Soale wis jarang sing salat subuh. Bupatine subuhane setengah 7. Usoline tambahi usoli fardhu subhi kawanan lillahi taala. Siji dawa, siji cendak. Wane Jumatan NU adane ping pindho dawa, Muhammadiyah cendak pisan. Traweh NU dawa 20, Muhammadiyah cendek 8. Ning lak teng Trenggalek ana aliran sing nomor 3, ora 20, ora 8, tapi aliran sing ora traweh. Rukun di Anwi, malah makmum akeh banget jamaah ini. Imame sapa? Ya kadang-kadang bupatine ngono piye. Siji dawa, siji cendak, baradan NU dawa, puji-pujian. Muhammadiyah cendak orang nganggo puji-pujian. Kula haji tahun 2015 pertama kali kula haji ketemu kanca kula Muhammadiyah. Dilokke kula. Gus, deloken kula. Mekah Madinah baradan ora ana puji-pujian. Ngopo ning Trenggalek kok puji-pujian? Kula jawab beda. Bedane apa? Mekah Madinah urung adan masjid wis kebak. Lah ning Trenggalek sing pujian cangkeme nganti ndower ya ora mangkat-mangkat. Mekah Madinah niku baradan ora perlu puji-pujian, ning kono ora ana sing ning sawah kok. Lah ning Trenggalek kudu nganggo puji-pujian. Soale ngenteni sing mulih teko sawah adus dhisik nembe mangkat teng masjid. Ning ya wong Trenggalek lak krungu adzan ya ora mulih, Ding. Wong nembe tandur krungu adzan duhure malah susah kok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Napa jawabane wong Galek? Adzan meneh. Wonge ya teko iki. Ya melu guyu. Biasanya jilbabe abang. Sing jilbabe putih insya Allah luweh parah. Ya pujian ya ora apa-apa, wong niku ana sejarah ya. Jenengan wong Trenggalek biasa pujian niku ngerti sejarahnya pujian apa mboten ta? Ayo wis mengko dhisik temane tak terangke tentang pujian. Oh. Dadi ngeten lho, cara gampange niku. Niki alun-alun zaman biyen. Biasane wali songo niku lak gawe masjid niku teng pinggir alun-alun. Iki alun-alune, iki masjide, ngono ki to. Ah. Jadi karo nyedake kuwi lho asline. Nah, biasane mriki pendopo wong bupati to. Maka diunjuk Pak Bupati. Ora aku iki wae Pak Bupati. Kandhani kok. Lah wong loro kacamataan niki lak malah kaya Ipin Upin. Lah kaya Ipin Upin. Semoga-moga Pak Bupati mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Mangkat bar salat subuh insyaallah. Aja Pak Bupati aja. Aja. Lah Bupati niki malah biasanya panjang umur nggih. Dongake Pak Bupati Ipin panjang umur. Wong sak donya mati bupatine urip dhewe insyaallah. Repot. Tak rongke tak soal Islam wasatiyah kok, sing moderat mau. Lan jenengan takon pujian. Niki ana alun-alun gaweke masjid. Wong biyen niku lak dereng kenal karo masjid. Supaya gelem mangkat ning masjid carane pripun? Masjide diwenehi gamelan. Mila wong Jawa niku lak krungu swara gamelan Pak niku seneng. Awak tenan. Mila diundang pengajian rong mesti mangkat, tapi lak tanggane nanggep dangdutan ra diundang mangkat. Apa meneh wis krungu swara buka titik jos. Ngarep dhewe cendol dawet cantol cawet wis ambiar kok. Lha ta cendol dawet mburine piye Pak Bupati? Tahu bulat digoreng dadaan harganya 500-an. Kuwi cah nom-nom dirungokke. Tahu bulat digoreng dadaan cuwilik saja regane 500-an kok. Mosok nakmu gede rasane enak modal gratisan. Ojo. Kan aku jadi ingin.
Aja dol gratisan nduk eman-eman. Wih mbak-mbak rungokno. Cantiknya wajahmu hanya akan membuat laki-laki menatap. Tapi cantiknya akhlakmu akan membuat laki-laki menetap. Wah. Rasa galau cawe itu. Anak buahnya Pak Bupati kok galau. Malah galau. Becek ketite, Allah ketara. Wis kebacut tak bribik malah ditikung karo wong liya. Iya. Codot. Rasa mau pikir li, cewek iki rasa mau pikir, diceluk. Jadi diwenehi gamelan, Pak. Begitu ditabuh. Mila lak menawi teng Kraton Yogya niku ana gamelan loro sing kondang. Namine Kiai Guntur Madu kali Kiai Naga Wilaga. Mila kula niku mboten seneng diceluk kiai. Soale teng Yogya niku gamelan mawon ya kiai. Bahkan ning Solo niku kebo mawon nggih kiai, jenenge Kiai Slamet Kebo Bule. Lah jenengan pengen dadi kiai gampang, mati yo. Mesti ning kuburane tulisi kiai sapa. Wong Jawa niku lak saben mati diceluk kiai. Mila kula ora seneng diceluk kiai. Apa meneh pusaka-pusaka Kiai KSM, Kiai Senggol Modot. Niku yo ana Pak. Kiai Senggol Modot. Dadi lak disenggol nembe modot. Kiai sapa? Ipin. Begitu ditabuh muni, orang berduyun-duyun mendatangi gamelan. Zaman biyen wong rongono sing nganggo sandal. Umpama langsung mlebu masjid, masjidnya kotor. Carane pripun? Lak dikongkon kon nyuci sikil dhisik mesti tersinggung. Wong Jawa niku lak paling iso ngempet rasa, bisa menghargai perasaan orang lain alias tepo slira. Ora perlu dikongkon isuh. Wong biyen ora ngono sandal. Sandal lak masa cilikan kula niku tasik swalo. Sak dhuwure titik lili ngono. Sepatune ATT, awet tekan tuwa. Sampeyan jek kelingan sepatu ATT ra, Bro? Sepatune emang ATT ngono mbiyen. Carane pripun supaya ora langsung mlebu masjid, ning ngarep masjid diwenehi kolam cilik. Supaya napa? Sadurunge mlebu masjid sikile nyemplung kolam, begitu mentas sikile resik. Niku lho. Plek resik baru mlebu masjid. Ning jero masjid ngrungokke gamelan. Supaya ora mubadir, gamelane diwenehi tembang, maka muncullah lagu-lagu yang diciptakan oleh Wali Songo. Lir ilir, gundul-gundul pacul, cublak-cublak suweng, sluku-sluku bathok, turi-turi putih. Niku kabeh dadekke dasar sakniki tiyang niku pujian. Mila lagu-lagune Wali Songo kuwi mau nyanyake ning hadroh ora apa-apa. Contoh, ngandani supaya pejabat ora korupsi, lah dadi pejabat orang gaya, digaweke lagu judule Gundul-gundul Pacul. Mila sesuk acara selanjutnya sambutan dari Bapak Bupati. Sadurunge Bupati munggah panggung langsung mau tabuh Gundul-gundul Pacul cul gemblelengan. Supaya napa? Bupatine ora gemblelengan. Lah gemblelengan wakul glempang segane dadi saratan. Lah wis dicekel KPK baru krasa dancuk ngono lah. Ngapa wong niku dicekel KPK? Mergo gemblelengan. Los ra rewel. Bupati ini los, wargane ora rewel. Sok kabeh wer. Gorene kleru. Gorene tisu kue, Bro. Nuwun ya. Muga-muga sing kebalang tisu mulih langsung rabi. Rondo anak 15. Pintere Wali Songo teng mriku niku. Ora perlu ngandani pejabat macam-macam. Wis wacake wae gundul-gundul pacul men bupatine ra gemblelengan supaya selamat jabatane iso manfaat mungguhe rakyat. Amin Allahumma amin. Lho niku tenan. Niku umpama damel puji-pujian teng masjid oleh le. Sesuk baratan subuh kowe pujian gundul-gundul pacul cul. Mesti jamaah ngrasani kae sing tukang adan peko ngono kowe. Ora apa-apa. Lah kula pujian niku mbiyen semangat wong kula niku mbiyen gaweane adan kok. Dadi mben beradan mesti kula puji-pujian. Dan puji-pujiane menyesuaikan. Iki apa? Diajak ning masjid ora gelem ya disindir saka masjid ngono. Wong galek iki aneh.
Adzan maghrib ra teko, ngisak ra teko, subuh ra teko, duhur ra teko, ngasar ra teko. Akhire tukang adane ngamuk, jam 12 bengi ngadan. Wonge teko kabeh, tukang adane dionek-onekke. Dasar tukang adan pekok. Wae wong edian jam 12 bengi kok adan. Jawabane tukang adan apa? Aku adan ngasar, kowe ra teko. Aku adan maghrib kowe ora teko. Aku adan ngisak kowe ora teko. Mbasan aku adan jam 12 bengi kowe teko. Sing edan sapa? Perlu dijajal lho milih ta. Jam 12 bengi Allahu Akbar Allahu Akbar. Bare nyanyi, biyen aku sebetah suwe-suwe mlumah. Bege? Nuruti kekarepanmu sak wayah-wayah. Ana kae ora apa. Yen wis wanti-wanti aja mlebu mburi. Berasa tangtung-tangtung urung dikongkono. Ora usah terlalu semangat, bayaranmu ora jelas. Aku durung kok. Nerangke babagan toharoh cukup nganggo lagu judulnya Sluku-sluku bathok. Bathoke ela elo. Sira mau menyang Solo, le oleh payung. Pintere Wali Songo teng mriku wae. Sluku-sluku bathok niku saking tembung huslu batnaka, mandikanlah batinmu. Bathoke ela elo, batnuhu la ilaha illallah. Batin sing apik niku gumantung marang Gusti Allah. Si Rama menyang Solo. Si Rama niku saking tembung Jawa, si Rama adusa menyang mangkat Solo salat. Mila napa wong arepe salat niku kudu resik. Lah ana najis ya diresiki, lah ana hadas ya wudu, hadas gede adus. Niku carane Wali Songo nerangke. Si Rama menyang Solo. Mila nguyuh, cewek. Aja kaya kowe malah tutul-tutulke tembok. Heeh. Pak Bupati, bocah iki asline putih. Asline putih. Ning gara-gara nguyuh ning ngisor tiang listrik, ora cewek malah tutul-tutul ke tiang listrik, delalah nyetrum ter. Dadine ireng ngene iki. Asline ngono kuwi asline. Aja ditutul-tutulke ya. Daripada tutul-tutulke mending kowe sang ngobat, ya ora diobat abetke. Aku ki lak perkara nguyuh wedi tenan kok. Soale siksa kubur sing paling abot iku gara-gara Pak Polisi nguyuh ora cewek. Tenan, mila Pak Polisi cewek. Siksa kubur paling abot niku Pak Polisi. Dadi siksa kubur paling abot niku siji nguyuh ora cewek, loro utang ora mbayar. Medeni niku. Jan kuwi wong kene ana kabeh. Nguyuh ora cewek, utang ora mbayar. Medeni niku, Pak. Mila jaman kula sowan abah kula teng Sumatera menika kula numpak kapal feri nguyuh ning toilet ora ana banyu, kula bingung. Waduh, masa tak tutul-tutulke cah galek kae aku. Akhirnya kula kelingan ngesaki sprit. Apa yang terjadi? Subhanallah. Kula cewek nganggo sprit. Rasane Pak Bupati teng Keranyas. Untung ora glegeken. Ngono kuwi bojoku takon dirubung semut mboten Mbah. Matamu kuwi aku. Cewek, Bro. Si Rama menyang Solo, le oleh payung muda. Lah wis gelem salat awake resik, la ilaha illallah hayyum mauta. Hidup dan matiku hanya untuk Allah. Mila konsep filosofisnya si Rama menyang Solo, si Rama adusa menyang mangkat Solo salat. Niku sing diresiki mboten namung fisike, mboten namung jasmanine. Wong salat niku sing resik mboten namung awake, mboten namung pakaiane, mboten namung panggonane, tapi duwite nggih tuku baju ya kuwi duwit sing resik, ora duwit kok maling, ora duwit hasil korupsi. Pejabat-pejabat saniki lagi modus korupsi sing akeh disumbangke ning masjid. Alasane nyuwun sewu, lak wong maling siji kuwi dosane siji, lak wong sedekah siji gantine 700. Dadi korupsi 1 miliar disumbangke 100 juta, tasik susuk pahala. Kuwi moduse pejabat sakniki ngoten niku. Mula dongake muga-muga bupatine dhewe niki slamet. Amin. Napa nih? Oh, bakulan panci mawon. Kula ning Yogyakarta duwe jamaah panci, banci ning panci.
Rasane koneko Pak Bupati. Ning piye-piye jenenge kaya DPR niku lak wakil rakyat to nggih. Nggih. Mila wong Trenggalek pengen sugih diwakili karo DPR. Pengen jalan-jalan ke luar negeri diwakili DPR. Pengen omah sing apik diwakili bupati. Nyemplung neraka diwakili ya ora kok bupati. Ngawur. Saiki neraka mlesine ayu-ayu lho, Bro. Ana AC-ne ayu-ayu, ora apa-apa. Tapi esuk kula mlebu surga niku dikawal kali bocah-bocah hadroh niki insyaallah. Dadi kan ning ya kuwi ning surga aku kelon karo bidadari awakmu hadrowan to. Sing cetha iki aku mlebu surga esuk dikawal karo Banser. Amin. Banser niku lak tugase survei lokasi. Dadi sadurunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo Banser. Begitu surgane siap, kiyaine mlebu surga, Bansere metu meneh. Jaga ning ngarep surga lumayan lho Le. Dadi aku kelon karo bidadari kowe siap komandan. Ngono ka. Pak polisi ini ya ngono, mana tentarane wi, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil. Niku Dan Ramil nggih, jos. Dan Rem, Dan Dim, Dan Ramil kula ndancuk jaran. Ana crita Bro. Ana Koramil iki ngundang kiai kon istighosah. Begitu istighosah, ana Pak Kor Dan Ramil, ana Pak Dan Dim. Wah. Begitu istighosah kiai niki salah nyebute. Ya Qadim, ya Qadim, ya Qadim, ya Qadim. Koramile protes Dan Ramile. Iki sing gawe pengajian Koramil kok sing disebut Qadim tok. Akhirnya kiai ini dirubah, ya Koramil, ya Koramil. Oke, ana polisi, ana tentara sregep ngaji insyaallah matine pas pengajian. Amin. Loh kan an-nasu yamutuna ala ma'asu. Manusia akan dimatikan oleh Allah sebagaimana kebiasaan dia hidup. Setelah polisi sregep ngaji matine pas pengajian. Tapi lek ana polisi gawane pinggir dalan tok ya matine tabrak truk. Masuk Pak Eko matamu masuk Pak Eko. Ana wong tabrak truk kok masuk Pak Eko. Tilang dan kandan. Lek Kapolsek batin yo kiai ini asu. Ahli swarga. Aku selalu untukmu asu. Ahlus sunnah. Shallu ala Nabi Muhammad. Lah niku nyuwun sewu sing ditradesekke kalih tiyang NU napa baradan puji-pujian. Niku mbiyen tau dilakoni karo wali songo. Nerangke wong mati cukup nganggo lagu judule Turi-turi Putih. Turi-turi putih ditandur ning kebon nagung ana cleret tiba nyemplung mau ira kembange apa. Niku cara wali songo nerangke babagan wong mati. Tapi lan nerangke esuk kowe rabi, ora turi putih, kembang kantil. Kembang kantil manten anyar diring bedil. Ana cleret tiba jondel aku kaget cekelan kene. Mbok ira cekelan kene. Oh, aja saru, cekelan kene. Piye to kok cengengesan iki? Ya selawatan dhisik yo sadurunge nerangke babagan Natal macam-macam mau. Niku dasare puji-pujian ngoten niku. Mila puji-pujian angsal ora apa-apa. Nek yo sing apik lah pujian. Wis subuh-subuh adem-adem sing pujian wong tuwa yo ngalah. Adane wis cara wong tuwa. Wong bang. Subuh-subuh lho Bro, lek wegah tapi ge puji-pujian iki ya Allah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Innallaha delalah kita wong galek bono cangkeme wong Banyumas. Ya Allah Gusti inyong nyuwun ngapura sekatahe dosa inyong lan dosane bapak biyung inyong. Alah
Sing mangkat ning masjid ki sapa? Sing nom-nom ki lho pujian. Kowe mbak-mbak sing ayu rungokno. Lah golek bojo rabiya karo bocah sing sregep salat subuh ning masjid. Kenapa? Jelas salat subuhnya saja dijaga, apalagi hatimu. Iya. Oh no. Rabi karo bupati dhek takoni, "Pajike bayar durung?" Ngono aja lho apa. Ayo selawatan dhisik. Seragame lunas rung. Oh yes. Kowe jenengmu sapa? Ahmad Baron Sukendar. Kok jenenge luwih apik daripada raine ngene ya. Posisimu sebagai apa? Vokalis. Oh, lah vokalis gak meyakinkan. Gue rasa nyanyi, gue ingin ngentote fales kok bro. Ayo njaluk lagu napa? Lagu lawas apa lagu anyar? Anyar. Durung dadi. Mereka njaluk lagu napa? Pamer bojo? Cidra? Kertonyono nagih janji, medhot janji. Malah cendol dawet. Cah cilik kae lho. Napa? Ditinggal rabi? Balungan kere? Ah, kuwi bocah hadroh ketok, rupa-rupa balungan kere. Apa le? Tiket swarga ki ra usah dinyanyekke, dilakoni goblok. Tiket swarga dinyanyekke, dilakoni ben oleh tiket swarga. Radong. Wah. Lah Pak Bupati senengan apa Pak Di? Kartanya medhot janji. Wah. Mamengi kula lak ngaji syukurane si Deni Caknan dadi artis. Kartanya ning ngawi medhot janjimu selawatke. Iso ra kowe? Pengajian semrono semprene lagune mung cokot boyot. Sera gaul blas. Rabbi ya Rabbi sholli ala Muhammad. Rabbi ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ya Rabbi balighul wasilah. Ya Rabbi khusabil fadilah. Rabbi ya Rabbi sholli ala Muhammad. Rabbi ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allah ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Alaihi wasallim. Malaikate bengok. Ho ah ho. Isara kuwi, ngiringi isara kuwi. Allah tang tong tenanan iki kok. Isomo apa isomo? Ngopo cah kok ngelak-ngelung wae. Sing gampang wae ditinggal rabi ya Rabbi bil Mustofa ora iso ngelak. Yo ya Rabbi bil Mustofa versi ditinggal rabi. Ngambiar bareng. Sora rasa galau serung di bojo. Kuwi banser seragame gagah karo cah wedok galau. Cewek kira sama pikir macam-macam. Awakmu ngerti ra bedane sound system karo cewek? Bedane tipis, sound system diragati oke ketok wujute. Cewek diragatin tek oke dipek kancane. Remuk. Ayo. Ditinggal rabi versi selawat. Ora iso kekrek gulune. Rungokno. Musikmu sing melu cangkemku ora cangkemku melu musikmu. Aku iki dudu penyanyi, goblok. Kowe menyesuaikan aku wae ya ora. Ngono kowe. Lak bojo galak kuncine apa? B. Salah, lak bojo galake kuncine tawakal lan sabar ya. Oh no, bojo galak kok B iki apa? Tawakal lan sabar. Sabar wae. Wong lanang ki lak bojone galak, gelem sabar. Insyaallah sesuk ning akhirat siksane dikurangi karo Gusti Allah. Ngopo? Soalnya selama di dunia sudah sangat tersiksa. Atiku rasane lara, nyawang kanca. Ki hop. Malah kok ledekmu nyok tak deng ngono ki apa? Wi apa tipungnya menang dhisik. Oh, malah kaya ledek munyo. Lah mosok mung tak deng.
Lamun ngono kuwi aku ya iso susui. Ra bener kowe. Nyuwun sewu Kang, tak rono Kang. Lak salah tak kekreke cah iki. Sing paling penting iki kowe, ngerti ra? Tenang. Kowe meneng dhisik malah iki fungsine gitar iki apa? Dinggo sing tenanan. Oh, gitari ya. Iki organ tunggal apa kowe main keyboard? Oh. Siap? Aja nangis, kok tak sangoni. Atiku rasane lara nyawang kanca atuh karo agama randuwe tata krama ra iso to kowe mandek sengit aku apa diwale aku ngorjen kowe ngaji kowe lak bengok aku ki ditonton Pak Bupati sesuk iso diundang ning kabupaten ngono to engko dadi pelatihan wedang ya ora dijak golek duit kok malah siap rong walah gayane tung ora usah terlalu gaya sing penting muni ayo ketemu rong kuncine ayo hatiku rasane lara nyawang kanca atuh karo agama randuwe tata krama Qur'ane ra diwaca salate ya ditinggalno apa iki wis jamane caca enom kelangan akhlake wong tua diseneni guru ya dikepuki hayo rene gendang ngaji sholawat ya Rabbi bil balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu fi kulli haulin minal awali muntahimin hop saiki hadroe wae iki nilaine ya 3,5 saiki hadroe ditabuh bro ditabuh kuwi tukang sone mik aja mok cilikke pas nyanyi dumeh didum mik oke aku mok cilikke endi tukang sone larung bayar tak bayare santai wae ontone pengajian rugi ditekani Pak Bupati ra kuat bayar son ayo saiki hadroan wae kuwi musike mutu jane tapi rendah disekel langsung reve ayo disekel di tukang darbukane kaya kendang dangdut kalau entek dite ngono kaya lah ayo lak ra luwih apik sangka kae oh goblok berarti kowe los oke ya oke vokalisnya siap-siap ngopo mik mung dimut tok ki ngopo hatiku rasane lara yo ora cepet-cepet hop dipaske cangkemku kecepetan terlalu semangat kuwi jenenge NKTA nafsu kuda tenaga ayam ngerti ra yo hatiku rasane lara nyawang kanca atuh karo agama randuwe tata krama
salate ya ditinggalno. Apa iki wis jamane cacah enom kelangan akhlake. Wong tua diseneni guru ya dikepuki, hayo rene gendang ngaji sholawat ya Rabbi bil Mustafa beliau maqasidana darbukane tabuh ya wasial karami huwal habibul ladhi turja syafa'atuhu likulli haulin mina awali sing ramune darbukane radong kowe. Kayak mau bijine pira mau? 3,5. Iki ya 4 ngono. Aku arep sholawat. Lah sone iki lak tukang son niku Pak Bupati. Eleke niku lak dienggo nyanyi. Mike kiai niku dikurangi suarane. Dadi wabot ngoten iki. Soale dibagi-bagi karo mik liyane. Tapi lak sing son profesional mboten. Ketoke murahan iki. Tak dongake sone muga-muga dadi tukang son sing paling gede sak RT. Nyuwun barokah asma grup hadroh. Bro, ipin-upin ayo. Ya engko sabar. Njaluk nyusu-nyusu. Ya wis ngaji dhisik jam pira iki? Wah. Wis setengah 12. Yes, bro. Yo sanggon-gon takdiri pejabat iki gede, rakyat iki cilik ngono. Masa video kula plek karo Pak Bupati jaman ning kono kae iki virale ra umum. Kan jancuk kayak viral banget. Ketemu lagi. Ya engko tak sangoni santai wae. Bu, pengen duit mboten? Kerja. Kula aja ngomong Pancasila. Cah cilik-cilik sing ngapal Pancasila kayak duit. Sing cilik-cilik. Maju. 200.000. Ayo. Ayo. Wih lo. Sing cilik-cilik. Ada yang berani? Ayo. Pancasila ra iso wargane Pak Bupati iki ngisin-ngisini. Oh iki. Lho iki murid apa guru iki? Nyile mik. Cek. Ku anake sapa iki? Kowe ngopo? Oh beda ya, kowe kok liyane, iki Pancasila. Ning kene wae ra apa-apa. Oh, lenggah. Ngadeg ra apa? Berdiri, gerak. Wah, iki weteng iki. Namanya siapa? Dicekel miki cedhakke. Sapa? Abdul Majid. Abdul Majid. Apik. Bapakmu sapa? Miselan. Sapa? Miselan. Mislan apa miselan? Mbokmu? Loh. Lali sing mbokne iki lho. Bahaya iki. Nama ibumu siapa? Nama mamakmu sapa? Mbokmu. Sutira. Siapa? Sutira. Hah? Sutira. Oh, Sutira. Sune ning ngarep apa ning mburi? Ya wis Madep Rono. Apal Pancasila ra? Ya, Madep Rono sing banter. Madep Rono lho. Jukit. Maju dikit. Nah.
Jamaah nerokke. Dompetku dijiko ning mobil. Oh, santen ayo, sing banter. Pancasila. Pancasila. 1. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. 3. Persatuan Indonesia. Persatuan Indonesia. 4. 4. Kerakyatan yang dipimpin Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan rakan. Ulangi nomor 4, ulangi nomor 4. 4. 4. Lah umas balane meneh. Pisan bae. Momet didasku. Ulangi 4 gitu. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam Alon. Tarik napas. Ojo kesusu. Sing mau bayangke teks Pancasila ojo duit 200. Ulangi. 4. Ayo teroke 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan yang dipimpin oleh 5. Nah, terus keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Lah, tos. Sik, Rene takoni. Rene, kowe ning omah duwe TV apa ora? Duwe. Ora tak tukoke, wis duwe, gadah. Ning omah gadah sepeda mboten? Mboten. Ya tuku dhewe, kaya aku bapakmu. 200.000, gini 200.000. Duitku ora payu, duitnya Pak Bupati wae. Salim Pak Bupati. Tak takon, cita-citamu pengen dadi apa esuk? Maling, lagi piye iki? Maling apa? Cita-citane? Tentara. Oh, tentara kae. Latihan push up dhisik ya ora? Salim Pak Bupati. Sugih amin. Kakek aku kali kono. Oh, tak ajar kowe. Saiki kowe ngatek kene. Siap, Brak. Cekel migrak. Bareng ngopo? Kowe nyanyi Garuda Pancasila. Ora iso. Lho, isomu apa isomu? Cendol dawet. Lho malah mantuk iki lho. Nggih momen ndak, Cuk. Isone apa? Lagu Indonesia Raya apal ora? Waduh. Apal. Apa meneh? Sorak-sorak bergembira? Ora apal. Indonesia Raya? Ora apal. Cendol dawet? Lah aku tak ngomong lagi. Undang-Undang Dasar 1945 pembukaan apal apa ora? Ora apal. Ini me, dasar dharma pramuka. Pramuka itu 1, apal ora? Ora. Aku ngomong apa iki, Bro? Robana Atina. Robana Atina apal ora? Apal yo. Made Prono ini tak ajar kowe malan. Jenenge sapa? Apa? Evan. Iki ngomong apa kemu lele, sing banter to. Erpan. Pengen dadi apa esuk lek gede? Apa? Tentara. Tentara. Kok kene laris menton dan wendan halah. Tentara. Kowe pinter ngitung duit apa ora? Pinter. Lah pinter ngitung duit biasanya dadi polisi biasane. Ya wis Robana Atina, kana semadar.
Api. Oh durung. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Ya wis kono, wis. Rasa duit-duitan ora bana kok. Iki lho nesu. Ngono ae ngambek. Shallu ala Nabi Muhammad, salim Pak Bupati. Rasido. Enak men robana 200.000. Ya aku tambahi, Bro. Kiai kon robana 200.000 matane. Shallu ala Nabi Muhammad. Kula niku sak nggon-nggon niku wong-wong niku kula tes sing tuwa-tuwa kon ngapalke Pancasila sak piturute. Saniki ngeten, Pak Tentara, Pak Polisi, Pak Bupati. Saya kemarin diundang jadi pemateri di Lemhanas. Di Lemhanas berbicara soal Pancasila dan 4 pilar kebangsaan lah pokoknya. Niku nyuwun saya, tak pikir-pikir mboten efektif kok. Ragate miliaran sing teko wong titik. Sementara lah Gus Miftah niku pengajian umpamane wingi kula teng Delta Sidoarjo kali kanca-kanca tentara TNI Polri niku sing teko wong 75.000. Sak Gelora Sidoarjo niku kebak tribun dan lapangannya. Kula ngomong soal Pancasila, soal kebangsaan. Kula duduhke teng Jakarta, teng kanca-kanca BPIP, Badan Pembinaan Ideologi Pancasila. Ragate ra sepiro, tapi rakyat ngerti tentang Pancasila. Mila nyuwun sewu, sakniki kok napa-napa dadi masalah. Soal Natal masalah. Seperti di Sumatera Barat, dilarang perayaan Natal oleh warga setempat. Kula dhewe dadi wong Islam ora setuju. Niku mboten akhlake wong Islam. Berarti dia tidak memahami Pancasila. Dan kejadian seperti itu tidak boleh terjadi di Trenggalek. Setuju? Saniki ngene, supaya jenengan paham. Indonesia niku lak omah gede. Sing jenenge omah niku mesti ana kamare. Nggih napa mboten? Indonesia niku ibarat omah gede ana 6 kamar. Kamar Islam, Katolik, Hindu, Buddha, Konghucu. Wes, apa yang perlu oleh orang Indonesia lakukan? Gampang. Mulya ning kamarmu dhewe. Sing Islam ning masjid, sing Kristen gereja, Hindu pura. Wes dilakoni mawon. Ora usah neko-neko, selama kembali ke kamarnya masing-masing pasti tidak pernah terjadi masalah. Yang jadi masalah itu adalah ketika kita kembali ke kamarnya orang lain. Sing Islam Lebaran, Idul Fitri, Idul Adha. Katolik, Kristen, Natal. Jadi masalah nopo? Orang Islam haram ngomong Natal. Begitu Anda mengucapkan Natal, kafir. Saya gampang mentok. Kok gampang mentok ngafir ke uang niku? Saiki nyuwun sewu. Wong Islam ngomong selamat Natal dadi kafir. Lah wong Kristen ngomong selamat Idul Fitri apa ya dadi wong Islam? Lah ya ora to. Kok gampang men? Masa kula ngomong embek dadi wedhus. Kula ngomong gugu kula dadi asu. Kowe ngomong asu mantep banget karo ndelok aku kowe. Tidak semudah itu Ferguson. Masa kula niku gara-gara mengucapkan selamat Natal teng Mas Dedi tahun yang lalu. Karena tahun yang lalu Deddy Corbuzier beragama Katolik. Kula niku mengucapkan selamat Natal di rumahnya Deddy Corbuzier YouTubean. Kula dihujat sak modare. Miftah kae kafir mengucapkan selamat Natal kepada orang kafir. Yo ora kudu ora ngono pemahamane. Kula HP kula niki Telkomsel. Saya berdiri di bawah menara Indosat. Nopo sinyal kula Telkomsel hilang, tetep Telkomsel ora dadi Indosat. Senajan to kula mengucapkan selamat Natal, tidak berarti iman saya hilang gara-gara saya mengucapkan selamat Natal. Soalnya iman niku manggone teng ati mboten teng cangkem. Lah pemahaman seperti ini hari ini di Indonesia niku mahal dan larang. Gampang ngarani wong niku salah bahkan kafir. Contoh ono bocah gawe stand up komedi, masak daging babi dicampur kurma, diancam arep dipateni lho.
Kamu menistakan agama, masak daging babi kok dengan kurma. Kula takoni, apakah masak daging babi dengan kurma itu penistaan agama, Gus? Enggak. Sejak kapan benda mati punya agama? Seolah-olah daging babi iki mesti Kristen, kurma iki mesti Islam. Sing mangan kurma niku mboten namung wong Islam, wong-wong Yahudi sing manggon ning Timur Tengah kae ya mangane kurma. Sing mangan babi ki ra mung wong Kristen, wong Trenggalek Islame akeh sing mangan babi, tapi ndelik-ndelik. Nggih mboten? Istilahnya B1, B2. Wedhus balap. Asu ki lak wedhus balap. Kula kondo, ini bukan penistaan agama, tapi memang dia salahnya satu, gara-gara ngomong nopo. Kalau daging babi dimasak dengan kurma, bisa jadi cacing pitanya menjadi mu'alaf. Lah, kuwi cangkem bosok. Mungguhe wong Islam babi itu dikatakan haram tetap haram, terlepas ada cacing pitanya maupun tidak. Jenengan ngerti Bu? Babi ini kok mengandung nopo? Mesti jawabannya cacing pita. Salah, babi itu mengandung anaknya. Kan tidak mungkin mengandung anakmu. Apa sing ngeloni kowe? Maka seharusnya kembali ke kamarnya masing-masing. Disinilah kemudian Allah mengatakan famang sya'a fal yu'min, famang sya'a fal yakfur. Yang mau iman imanlah, yang mau kafir kafirlah. Allah wae orang maksa kok. La ikraha fiddin, tidak ada paksaan di dalam beragama. Kowe arep nyembah aku, ora nambah kamulianku, kata Allah. Kamu tidak menyembah aku juga tidak mengurangi kekuasaanku. Kowe arep Islam, Islam arep kafir, kafir. Ayo balik ning kamare masing-masing. Mila tangga kula Kristen, ora ana masalah. Pak Bupati sekali-kali jenengan melu pengajian gen kula. Panitiane niku tiyang Katolik sebagian. Sing parkir mobil atusan mobil niku muda-mudi Kristiani. Enggak ada masalah. Mila mbiyen zaman Pak Gatot Nurmantio datang ke pondok saya heran, kok iso kaya ngene. Kidul kula niku pendeta, lor kula niku kuburan. Seumur hidup saya tidak pernah bertengkar dengan tetangga utara saya. Kuburan nih, Bro. Ngapa kowe? Oh, cah cilik, ora sida. Biasa mawon. Tangga kula niku ben setu ning gereja. Mas kula ning omah ketemu kula, tindak pundi Pak Pendeta? Teng gereja, Gus. Monggo. Ora duwe motor tak sili. Gus, motor kula rusak, angsal mboten teng gereja nyilih montore jenengan. Monggo. Apa motorku melu-melu dadi kafir? Tak kandhani. Islam harus pisah secara keseluruhan dengan orang Kristen. Ora iso. Sing gawe HP iki kira-kira wong Islam napa wong kafir nih? Kafir. Sing gawe listrik niku wong kafir napa wong Islam? Kafir. Saiki nyuwun sewu, wong Indonesia mangan beras, ekspor, impor dari mana? Vietnam. Vietnam niku Islam napa kafir? Kafir. Lah carane ngono, kowe modar keluwen tak kandhani. Lah kula santai mawon. Kula niku di kolam gede, Pak Bupati. Tangga kula pendeta. Kiai, mbok kula diajak mancing ning kolam jenengan. Angsal apa mboten? Oh, angsal. Iwak kula ora duwe agama kok. Aku ya ngono to. Santai wae. Walaupun saya paham, iwak iki agamane mesti Katolik. Soalnya iwak sing paling gede jenenge paus, ning Katolik. Tapi lak manuk agamane mung loro, lara Kristen Islam. Manuk Kristen buktine ana manuk gereja, manuk Islam ana manuk emprit kaji. Manuk emprit kaji niku manuk emprit sing ndase putih. Niku mlaku ra umum, burung gereja mawon manggone ning masjid. Ora ana tulisan burung gereja dilarang masuk, ora ana. Burung gereja ning masjid malah Pak Haji ra tau ning masjid kuwi jenenge hajingan. Mboten, mungkin nek jenengan paham niki Trenggalek mesti enak mlakune. Wah, akhirnya kula mancing karo pendeta niku. Begitu kula mancing, pendetane kondo. Sikil kula korengan ya Pak Kiai. Terus pripun? Mboten angsal kena banyu, mbok kula digendong, tak gendong kok, Bro. Tak gendong. Begitu tak gendong pendetane ngomong, "Baru hari ini ada pendeta bisa naik haji." Oh, lah sing gendong haji. Aku jengkel matane aku. Auncalke ning banyu, piur. Pendetane bengok-bengok. "Gus, kenapa saya dilempar ke air?" "Mohon maaf Pak Pendeta, baru hari ini ada pendeta dibaptis sama Pak Haji." Wah, indah. Tangga kula Natalan, ya kula ngucapke kok ngapa?
Soalnya lah bodoh. Pertama kali saya ngucapke minal aidin mal faizin niku tangga kula sing Katolik. Jamaah kula teko hari kedua, hari ketiga, pendetane moron dhisik dhewe tak kandhani. Gus, selamat Idul Fitri ya. Mosok kono Natalan aku meneng. Malah kono mbaten iki kene cangkeme sariawan apa ya lak jeloko aku. Ini loh Pak indah. Saya meyakini dengan ucapan Natal tidak membuat saya kafir. Toh yang tahu niat di dalam hati saya hanya saya. Betul? Innamal a'malu binniat. Ayo kita debat persoalan itu nggak ada masalah. Perayaan Natal do piknik ning Parangtritis. Kula dijemput nganggo bis. Begitu munggah bis kula kondo bismillah, diprotes karo pendeta. Salah Gus, kita tidak naik bismillah tapi bis kota. Matane aku ngono. Sampai dalan udan terus dar. Pendetanya bilang haleluya, haleluya. Saya protes, salah pendeta, itu bukan haleluya tapi halilintar. Nah. Sampai Parangtritis kula nganggo sarung delalah lali ra nganggo sempak. Mudhun saka bis angine banter, wut sarung kula mbuka. Pendetanya bengok, wow. Saya jawab, salah pendeta, ini bukan wow tapi alif. Aku ngono. Ngene kok wow. Ngene iki alif, lah wow ya berarti pas mlungker kademen. Indah. Bu, tanggane jenengan wong Kristen, mantu jenengan angsal nyumbang napa mboten? Angsal. Tanggane jenengan wong Kristen mati angsal ayat napa mboten? Angsal. Tanggane jenengan sunatan jenengan angsal nyunati napa mboten? Aja remuk. Wis, saomah. Kamar niki wau ana kasure. Masing-masing kamar niku ada beberapa kasur, ada beberapa ranjang. Ana kasure wong NU, ana kasure wong Muhammadiyah, ana kasure wong LDII, ana kasure Al-Wasliyah, ana kasure MTA sak piturute. Saya meyakini kalau kita kembali sebagai orang Islam ke kasurnya masing-masing, tidur di kasurnya masing-masing, tidak akan pernah terjadi masalah. Yang jadi masalah itu kalau kita tidur di kasurnya orang lain, bahkan ngileri ranjange wong liya. Tawene contoh, awake dhewe tahlilan niku lak wis kat biyen to. Moro-moro muncul aliran anyar jenenge MTA. MTA teko nyalahke wong tahlilan, nyalahke wong sholawatan, nyalahke wong yasinan. Masalah kuwi berarti padha karo melu-melu kasure wong liya. Kudune lah awakmu ora seneng tahlilan ya wis, ora usah ngurusi mereka yang seneng tahlilan, rampung. Padahal sing nolak tahlilan niku nyuwun sewu, ayate ora nyambung. Wala tusolli ala ahadim minhum mata abadan wala takum ala qabri. Dan janganlah sekali-kali kamu Muhammad mendoakan, mensolatkan orang yang mati salah satu di antara mereka, dan janganlah kamu berziarah di atas kuburnya. Ayat niku asbabun nuzule napa? Ketika Kanjeng Nabi ajeng nyolati jenazah wong kafir namine Abdullah bin Ubay. Lah ayat niku saniki didadekake dasar nolak tahlilan. Niku sing jenenge jaka sembung bawa golok gak nyambung blok. Kula takoni karo wong niku, apa Gus Miftah iso mbuktekke dongane wong urip tanpa karo sing mati? Iso. Gampang mawon. Kula kirim surat kepada saudara sapa iki lho, kok wong ilang iki ning ndi ya? Jenengmu sapa? Ahmad Baron. Kepada yang terhormat Ahmad Baron. IR Ahmad Baron. Apa ki IR? Irenge roto. Dengan alamat Trenggalek. Pengirim surat Gus Miftah dengan alamat Pondok Pesantren Oraji Tundan Purwomartani Kalasan Sleman Yogyakarta. Surat kula titipke Pak Pos. Pak Pos mangkeke Baron. Wonge sing pundi Gus ireng banget ya. Ora apa-apa Ron. Kowe lak dibuli ireng kamu jawab, putih tidak berarti suci, hitam tidak berarti kotor. Buktinya kain kafan putih tapi menakutkan, kain kiswah pembungkus Ka'bah hitam tapi menyenangkan. Iya. Insyaallah. Kan irengnya kayak Hajar Aswad beda. Ilang hajare gari aswate. Jarene wong-wong sing top kae
tanda-tanda sujud niku bathuke ireng. Berarti Ahmad Baron niki insyaallah ahli sujud. Sing ireng ra mung bathuke rata sak raine. Santai wae Ron. Wong lanang ki lak rupane elek biasane bojone ayu, Pak Bupati. Lho tenan. Contohnya anake Nabi Adam, sing lanang ganteng sing wedok elek, sing lanang elek sing wedok ayu. Kan Ahmad Baron ki rupane elek, insyaallah bojone remuk ayu kepiye. Mudah-mudahan pulang pengajian Baron langsung nikah, amin. Janda anak 15. Surat diterke Pak Pos teng Trenggalek omahe Baron. Begitu sampai teng Trenggalek, kemungkinan yang terjadi dengan surat saya dua hal. Yen surat kula ditampa karo Baron, surat kula mboten balik. Yen surat kula balik berarti ra ditampa karo Baron. Saiki tak takon, lah jenengan kirim surat Fatihah kagem sing mati niku balik napa mboten? Balik napa mboten? Mboten, yen mboten balik berarti ditampa. Ora percaya Baron mati yo. Wis dibojo apa kuwi? Oh, meninggal. Oh, sorry ya Ron ya. Muga-muga ndang rabi meneh. Lak ning Galek ra gelem kuwi mara ning Yogya. Aku duwe begenggek 700 Ron. Oh tenan Ron. Pokoknya cinta ditolak, sarkem masih buka. Yo nerangke wong mati ki mau. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran najan sak kalimat lamun ora dikirimi banjur bali mbrebes miling bali nang kuburan mangku tangan tetangisan soli iman soli wa salim daiman wal ali wal musik loro ramune kabeh. Goblok. Bro, iki mungkin kene diundangi kon ngiringi apa mau nampang rai ning kono. Anjan, ono Pak Kapolsek orang ngiringi ra tenanan. Kamu iso lapor ke polisi loh. Melanggar KUHP pasal 335, perbuatan tidak menyenangkan tak kadang. Kamu meneng wae kok. Malah mau udat-udut aja cangkeme iki. Kebacut temenan ger anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali ning alam bakal taring kesi donyaku sing isi ana salli wa sallim daiman ala mada salli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man wal ali wal sahabi man ulangi sing banter sholli wa sallim da iman sholli wa sallim da iman ala mada wal ali wal sahabi man
bangsa Indonesia. NKRI akan selalu kami jaga, mengharap pahala Allah dan ridhonya. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Mbon apa terus? Los matamu, los. Lha iki sesuk-esuk kudu mangkat teng Jakarta, dalune teng Hong Kong. Mulih Jawa Timur, mangkat meneh teng Raja Kelantan Malaysia. Diundang kali Raja Kelantan. Mbokne sedo 100 dinane rajane niku pengen tahlilan. Pengen ngundang Kiai NU saka Indonesia. Ah dipilih tibane kok jeneng kula. Lah kula bingung toh, makanya kita harus belajar ngomong Ipin Upin. Betul. Cikgu. Kok jenengan sibuk banget toh Kang, WA sinten toh? Mbok nom napa? Mbok kula melu. Kula mungkin njaluk donga nggih bojo kula nembe nandang gerah, dongake muga-muga bojo kula ndang mari. Tapi jadwale niki rada kacau niku mergo kula ngurusi bojo kula sing nembe lara. Wong soalé bojo satu-satunya. Sak mung-munge. Cara bahasa Indonesiane sehanya-hanyanya. Napa Gus minta rabi meneh mboten. Saya termasuk laki-laki yang setia. Lelaki yang hebat itu bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Iya. Mboten, mergo ana YouTube, lah ora aku jarang ngono beda meneh. Kan kita istiqomah, ikatan suami takut istri ketika di rumah. Jane karepe Fatimah istri 4 satu rumah. Iya. Ning lah Pak Bupati kali kula niki padha, kelase mung kaya tikus. Kok mung kaya tikus? Nggih, mlebu metu lenge mung siji ngono ya. Radong. Santai, Bro. Lah karaoke ngejak aku. Tak dudoi purel apik-apik. Napa niku purel? Perempuan rela diusel-usel. Moga-moga ning galek ora ana lah. Amin. Lah ana ya paling ya bupatine. Pak Bupati ki njabat sampai kapan toh, Bro? Lah ya iki sing periode iki lho. Oh, 2020 nyalon meneh apa ora? Oh, nggih. Kira-kira Pak Bupati kok nyalon meneh apa ora iki? Nggih, rungokne. Ngono kuwi. Aku bupati kowe ceramah no ya. Kowe ceramah minggat kabeh. Aku dadi dewan pengawas bupati wae nggih. Moga-moga bupati ini selamat, membawa Trenggalek bisa lebih maju dari ekonomi yang rendah di Jawa Timur menjadi ekonomi yang paling tinggi sa Indonesia. Amin. Oh no. Nang yo ngaji dhewe ra mung numpang tok ngono kuwi. Lah bupati nom iki penak dikandani iki napa mboten? Bupati tuwa atos gebuk cangkeme kuwi ya dadak. Shallu ala Nabi Muhammad. Lah biasane wong-wong sing duwe model pikiran ngoten niku nyuwun sewu kula titeni wong niku atos-atos. Biasanya berangkat dari mana? Berangkat dari pemahaman agama yang salah. Wong sing pahame salah utawa salah paham. Mila kula sering kondo, Kang. Wong salah pergaulan niku luwih gampang dikandani daripada wong salah milih pengajian. Mila jenengan hati-hati anggone milih guru. Golek guru didelok tenan niki kiai ahlu sunnah napa sanes. Lah ahli sunnah dilanjutke, lah ora ahli sunnah mendingan ora.
Aja kaya ning Solo ning Yogya niku bahaya banget niku. Ngajine mung karo radio. Sing jenenge radio niku ana swara tanpa wujud. Sak ngerti kula sing ana swarane ora ana wujude jenenge entut. Mila kok jenengan ngajine mung karo radio, jangan-jangan gurune entut. Sing jenenge entut niku ndadekke fitnah, sing entut sapa, sing mambu sapa. Mila kok gurune entut biasane salah-salahan, soale gurune entut. Mila kula gawe lagu judule entut. Son sembore semiki masya tak udan jero ati ana suarane ra ana wujude ento jenenge. Lak gurune entut mondoke teng pundi? Al-Ma'hadus Salafiyah As-Silitiyah. Mila wong kene lak ngaji tenanan, ketemu karo guru, sowani ning daleme. Kula kapan-kapan ajeng cerita, Tenggalek niku mbiyen ana wong Kiai ampuh. Kiai ampuh. Galek Pacitan Ponorogo niku lak cara hitungan kula niku lak apa istilah iki? Serumpun. Lah mbah kula Ponorogo, Mbah Muhammad Besari niku lak santrine nyebar dari Pacitan Trenggalek niku nyebar Magetan. Kula niku lak keturunan nomor 9 saking Mbah Muhammad Besari bin Anom Besari bin Abdullah Mursad bin Raden Demang bin Pangeran Demang bin Ratu Jekulo bin Brawijaya V. Brawijaya V duwe anak Ratu Jekulo duwe anak Pangeran Demang duwe anak Raden Demang duwe anak Abdullah Mursad duwe anak Anom Besari duwe anak Muhammad Besari. Lah kula nomor 9 saking Mbah Muhammad Besari. Mila kula niki asline Ponorogo tapi lahirnya teng Lampung. Istilah kerene Puja Kesuma, putra Jawa kelahiran Sumatera. Lah Ahmad Baron niki mau Indo Pakistan, bapakne iblis, ibune setan. Sabar Ron, sabar. Biasanya lak bar tak buli iki biasanya rezekine lancar Ron. Atau sebaliknya, setruk. Mila supaya pemahaman tentang agama niku tidak salah, golek guru sing bener. Kan sakniki aneh-aneh, Pak. Menyanyikan lagu Indonesia Raya enggak boleh, hormat bendera merah putih haram. Bahkan menyanyikan kula wingi di tag-tag Instagram niku napa to? Menyanyikan lagu Padamu Negeri musyrik. Ya Allah. Katanya bertentangan dengan firman Allah, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kuwi iki lak nafsirke sangka ngendi? Padahal dipun ngendikaken man fasral Quran bi ra'i falyatabawa maq'adahu minan nar. Mila saniki nyuwun sewu, golongan teng Indonesia niku semakin ketok, Bro. Sing seneng karo Pancasila, sing ora seneng karo Pancasila. Sekarang kelompoknya itu cuma 2, antara minna dengan minhum. Kita yang pro NKRI dan mereka yang tidak suka dengan NKRI. Kita yang cinta dengan Pancasila dan mereka yang tidak suka dengan Pancasila. Mila saniki indi-indian. Ana Gus Muafik salah titik ono langsung digoleki salahe sak modare. Mila kula kandha, wong kaya kula niku jangankan salah, bener mawon digoleki salahe. Mila kula bola-bali jeung dilaporke polisi. Aku ora urusan. Selama saya tidak salah, kenapa saya takut? Mila salah wong NU niku disalah-salahke tok amalane. Sholawat oleh sholawatan, ra oleh yasin oleh yasinan, ra oleh tahlil oleh tahlilan, ra oleh. Ora iso mbedokke antara tahlil karo tahlilan. Apa cah Banjar bedane tahlil karo tahlilan? Bedane tipis. Tahlil kuwi durung diwaca, lak wis diwaca jenenge tahlilan. Sholawat kuwi durung diwaca, lak wis diwaca jenenge sholawatan. Yasin niku durung diwaca, lak wis diwaca jenenge sholawatan. Yasinan. Masa menggara-garaan ra oleh, kan bahaya, Bro. Katok oleh, katokan ra oleh. Ya gondal gandul. Katok niku durung dinggo lak wis dinggo jenenge katokan.
Kotang oleh, kotangan ora oleh, goblok meneh. Kotang niku durung dienggo, lak wis dienggo jenenge kotangan. Mosok ora oleh. Teneh kewer-kewer. Pemahamane niku lho. Mila begitu ana Kiai Saladin langsung ning Jakarta demo. Napa aksi bela Nabi. Alah apa to, Cah? Aksi bela Nabi ku ya jalur Ansor iki selawatan. Kuwi bela Nabi, aksi bela Nabi maulutan. Aksi bela tauhid tahlilan. Aksi bela negara istighosahan. Aksi bela ulama manakipan. Aksi bela Quran semaan. Aksi bela ilmu sorokan. Aksi bela kimcil ya lamaran. Iya. Ron lamar. Rasa galau. Kowe malah galau ron. Aku nganan, kowe ngiwo. Aku bertahan, kowe malah karo wong liya. Iya. Moga-moga baron bojone ayu lah insyaallah. Rondo anak 15. Pun ngoten mawon saka wesel kula ajeng pindah nggon. Aku eno penak mung hahe. Aku wis ping 3 bro. Kula niku masuk angin iki lara banget. Njeluk Fatihah nggih, bojo kula niku larane muga-muga ndang diangkat kali Gusti Allah. Nek kita sik penyembuhan teng Malaysia, mangkat mulih Indonesia Malaysia beberapa kali, muga-muga penyakitnya diangkat kali Gusti Allah. Senajan wong kula iki cangkeme cewawakan, tapi lek kali bojo niku kula sayang banget. Lho tenan, kula nang omah njeluk bojo kula beb, ngene. Bojo kula say. Ora kok sayang, sayangtanir rajim. Pak Bupati njeluk bojone napa, Bro? Njeluk bojone apa? Oh, Bunda, cie. Berarti bojo anakmu iso ora ngombene ora asi, asbun. Air susu Bunda. Sing cilaka njeluk bojone Umi, air susu Umi. Masa asu. Sing bener ki awake dhewe asi, air susu ibu. Soalnya asi niku praktis, ekonomis, demokratis dan dilindungi badan hukum. Praktis bisa dibawa kemana-mana, asi. Ekonomis kemasannya tidak gampang pecah. Kan rono asi penyok ora ono. Dan asi itu demokratis, iso dienggo anake, iso dienggo bapakne ngono. Dan yang jelas asi itu dilindungi badan hukum. BH, badan hukum. Loh, bener toh? Badan hukum. Masuk. Kenapa harus dilindungi badan hukum? Supaya tidak gampang disentuh oleh orang lain. Milo sapi niku gampang dicekeli karo wong liya, soalnya tidak dilindungi badan hukum. Kan rono sapi behanan ora. Ngono lho ndan badan hukum. Mumet ndasmu, cah. Maos Al-Fatihah sepindah kagem bojo kula. Nggih. Sik kae jeneng iki mau jenenge penjeluk jeneng apa? Nyumbangake. Ya wis. Iki saiki lagi musim ambiar to, tak jenenge Sautul Qalbi. Oh, suara hati. Ya, mencintai Rasulullah. Sautul Qalbi. Aja kalbi lah, kalbi ki asu. Wong koyo wingi aku maca ning Facebook, anta kalbi, kau adalah hatiku. Goblok. Kowe berarti kamu asu. Ora ngerti bahasa Arab gaya. Kaya wong Trenggalek, anak kula jenenge Arab Gus, sinten Muhammad Jahannam. Ya Allah. Jadi lak jadwale sampai diotak-atik kula nyuwun sewu kali panitia nggih. Mergo sampai okahe jadwal sing masuk, waktu kula pas-pasan, kabeh wong karepe kula pengen teko, akhirnya jadwale dirubah-rubah. Teng mriki dirubah ping pinten? Wis ping kalih. Mending ping kalih, wau sing teng mriko wau ping 4. Ping 4 iki namung ping kalih. Lah sedina iki, Bro, sing WA asistenku ki 5. Sak HP ki 100. 5 HP berarti piro? 500 permintaan tiap hari. Umpama sebulan wis 15.000 to. Umpama setahun kula iso ngaji ping 1.000. Berarti jadwal permintaan sebulan nutup permintaan 15 tahun. Pertanyaannya, aku kelone kapan? Ayo. Kan aku capek. Oh itu. Rabi meneh apa? Panira, aku melu. Langsung lirik bojone. Awas kowe. Nyuwun hadiah Fatihah kagem bojo kula. Muga-muga penyakitnya diangkat kali Gusti Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.